Dalah. Ora pangkling iki anakku lanang Seta Buminjaya. Nun inggih kasinggihan Paman Patih Kincaka sembah pangabekti kula mawan tuwa katur. Ya, ndak tampa gawe bombong ing rasa. Kepiye kabul kawusanane nalika semana? Pun Paman wis minta kelawan ingkang Rama Sri Bagindo Matswapati supaya dianakake adu jago menungsa ingkang mapan ana ing alun-alun negara Wirata lan ndak temtokake dina iki adu jago kudu diwiwiti. Apa kira-kira Wirata wis antuk jago? Nulinggih Paman, awit saking berkah pangestu jengandika Paman Patih Kincaka kula sampun kelampahan milih jago. Endi jagone? Ingkang mapan wonten sak wingking kula menika jago kula. Gagah gedhe dhuwur inggih. Bocah ngendi kuwi? Menika lari saking pajagalan atmajanipun Ki Jagal Walakas naminipun pun Jaka Bilawa. Jaka Bilawa inggih kasinggihan. Yayi Rajamala, ana dawuh mapa Kakang Kincaka? Iki calon mungsuhmu. Aja was kuwatir kang dadi rasamu aku sing saguh ngrimah-ngrimah balunge bagus. Seta gandeng iki wancine bedhug tengange dasare para kawula kabeh wis tumplek-blek mapan ana ing alun-alun kepengin nekseni kaya apa ramene adu jago. Supaya jagone luwih grengseng, supaya rasane jago luwih gumregah, kudu nganggo ngabotowan, kudu nganggo totoan. Aduh, nyuwun pangapunten. Wanter dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama boten dipun keparengaken mawi totowan ingkang awujud menapa kemawon. Awit menika larangan tumraping agami lan ugi awisan tumraping negari. Yen ora nganggo totoan mesake jagone merga ki totoane nyawa. Ora kitang cilik-cilikan, hayo nganggo totoan. Sak yuta. Inggih menawi namung setunggal yuta kemawon kula nderek. Bagus. Mongso anak ratu totoan kok mung sak yuta, diunggahke 10 yuta. Dereng napa-napa kok pun minggah 10 yuta. Kariwani apa ora? Inggih menawi namung sedasa yuta kemawon kula nderek. Bagus. Diunggahke pisan, ndak ngisin-ngisini pejabat negara totoan kok mung 10 yuta, 100 yuta. Inggih pangki kula piyambak ingkang badhe nyekapi. Saguh. Sagah. Bagus. Diunggahke pisan 1 miliar. Piye Bilawa? Waniya. Aja mingkrang-mingkring waniya. Totoane 1 miliar. Aja wedi piye aku rene iki sanguku mung 20. Tak totoane nyawaku cetha lamun to Kincaka lan andhane iki arep ngrusak marang bebener, arep ngrusak lawan kautaman. Aja impas-impis jagone wani botoe kaya ngono. Inggih kula nderek unggahke meneh 1 triliun. Inggih nderek praon. Nderek diketokne pisan, dipantokne pisan. Bur manuk tegesipun kados pundi? Upamane jagoku si Rajamala sing kalah dalam kepatihan Kencapura sakwutuhe bakal ndak aturake marang Sinuwun Prabu Matswapati yen perlu tak tambahi guluku. Ning kasa balene nganti jago Wirata sing kalah, Koko Prabu Matswapati kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo sing tegese kraton Wirata dadi darbeke Kincaka. Rada mung tak lirke netap duka yayak sinipe aja bang mawing wengis netra kocak ngundar andir. Aduh
kok kados mekaten paman. Kriwikan dados grojokan perkara sepele kok dadi gawe wong guyonan tan wurunga badhe dados tangisan. Jeng andika Mentala ora perlu ngrembug Mentala utawa ora.